Sing kelut itu pak, yang ngetek lahar medeni tiang kelut mbah? Nggih. Tapi niku nggih sering jeblok kok mbah? Nggih jeblok, nah, tapi kita kan Kediri pak, sing petah nggak pak, rojo Kediri nggih nggak pak, kan dipetah pak. Bantu ngangkas lebu soran ini kan dipendem rolas meter nggih, tapi diberi watu sama menteri katanya kok disongkari. Ya mbak, yang sinting-ting rosok gede masih itu tadi kali tenan diri nak ikulah oh kelut ya pak, kelut mendingan pasti mencor sik kok ini ikulah hari mendiri itu ya kelut kali Merapi ini ku gak hampir sami mbak sewuring belum itu, enggak. Iku dendamnya kan rasa Kediri pak. Kalau contoh kirono putih Kediri nih kan, ketemu berandal sih mau kasih berandal, yang mau cepat mau kasih gak. Iku mau nulandau bila tekno, sih mau kasih berandal mau baru mau cepat sih. Ngalahan kan bapak kali Joko. Nggih. Temenggu mulo tekan iku. Nah, nak mriko. Lembusoran iku. Yo Bandung anggah niku. Mau menuso kata sungu. Akal pokale patihe Pak niku. Akal pokale patihe. Teko netok bobot ngoten Pak Tibetna. Jenengan sawijining raja dados ratu kata mantu kata sungu kata pasti ndak sapi pak niku yang niku menangan maupun kayak sumur itu ada on apa itu ada meteng gombal di kayak meteng nu itu ada nyidam telagane gunung kelut tapi gawe ini orang so nganggo ganco nganggo pacul kudu sungkari sungguh, jadinya rolas meter diukur karo setahun ini mau rolas sasi kalau nggawe sasasinya tiga sak meter, rolas meter kalau sentuh telagane disiap no watu sopan nak pun medal sumberannya telogo diwawan jegur kok minta unjuk karwam mencoba kok dikerutuk watu kenapa pengen aneh ngumen dia pengen aneh, luar pengen aneh Kediri udan waktu rantau pak paling pecah gendeng tapi yang sadinya gunung-gunung malah orang ini biar gunung kayak malah yang Kediri bolong apa aja bangan itu kan sampun wonten ten gini jongkol joyoboyo tuh mbak nek Blitar dadi latar Kediri dadi kali. Blitar Buya dadi latar Kediri dadi kali. Nggih. Dadi niku leres bagi niku. Nggih. Iku Sabtu kabeh Pak. Nggih nggih nggih. Mbah, terus e Presiden Indonesia niki nggih mulai Pak Karno ngantos Pak Jokowi niki nggih tasih enten hubungane kali Kanjeng Ratu Kidul, Mbah. Niku leres mboten. Tesih nggih. Ini aku pripun mbak cerius ya pak? Nah? Ini aku pripun dari dengan sakit cerius akan ini nah mana ini kata panem penembahan sedang pati mentaram ini aku nunggu pak mana nak geger masalah ini aku kalau mencetok batannya pak mana yang jawa tengah ini aku kerabat sejarah Jawa Timur nopo ini Jakarta sejarahnya betul enteng sejarahnya Prabu Siliwangi ini ku teng sejarah Jawa Timur kan kandangnya sing kula gumuni kak ngeter ya Pak itu sunan nampel niku nggih nggih nek makome teng Surabaya tapi
pepeh anake mojo adine Brawijaya. Dewi Siti Fatimah kan bojone, Pak. Iku adine Brawijaya. Dewi Siti Fatimah. Di Pak bojo sudah mampel. Yo kok mboten derek teng Surabaya niku makome teng Mandar Gresik. Iso mangane. Kok dipilah-pilah ana pepeh. Kok iseh benci masalah piturunane wong ra gelem mesam kok ngono iku tak mbuke. Padahal wis duwe anak ya sakmono kae. Siti Fatimah duwe anak ya Raden Makdum dadi Sunan Bonang. Raden Qasim dadi Sunan Derajat lawan lho. Kok iso dipiyak-piyak ngono diworo rusakno. Nggih. Gresik di mana? Ya, adine Brawijaya. Mbah jenengan nate lewat mimpi duka didupini mriki langsung kados Kanjeng Ratu Kidul. Wonten niku nate napa mboten, Mbah? Kula nate rumiyin ping kalih. Cuma niku lho dirasake namine. Estri Mbah niku. Wedok. Niku pripun niku? Mriki niku sanjang kalih jenengan napa jenengan disukani pesen-pesen napa kalih niku? Kali Kanjeng Ratu pas duwe mriki. Cuma kula meling nalika kula senam lah Pak. Nggih, nggih. Senam. Oh, ana pene kula. Oh, diweling ngeten. Kula kan dititipi sing kenging kidul. Dititipi Wahyu kalih taun. Wah, napa, Mbah? Wahyu tapi kaming kalih taun. Nggih, nggih. Wah, kula malah tremet kula Pak. Omah kula kamboten kamot ngoten niku. Nggih. Wahyu niku le nomor. Jaman Tuban. Nggih. Yo. Tapi mbisi kula terus Pak niku. Aku ngekeki tas pisan tete wala. Nate jenengan disukani nomor pas. Plus niku. Ya mbek nderek kula niki mas nek enten tiyang lakon. Mboten kenging dibodoni Pak Mare. Nggih, nggih. Kan dadi raga kemandane Kamil Pak Marsono. Terus anak buahnya nggih Pak Palal, Pak Asun, aku wadah. Narto. Niku enjing niku mriki. Enjing Pak Dan. Nggih, Pak. Kula badhe nyuwun kop tok niki. Nggih. Kop. Sajae kok duwe kop nek jagakno. Nggih. Nyuwun kop tok. Sempak Dan ngono. Ya, monggo ke to mbok takai kop sitok ndak iso le dhuwit. Ora tapi aku tak gobet 10 nomor ndaro untuk. Ya wis tak kai kop nemae, Pak. Kayak ekore gede dhewe. Ngoten niku. Jam 5 ini kongkonan anak buahnya mereka. Oke. Kok anu Pak? Son-son tenan. Oke Pak. Kalau gak ada seketan ini Pak. Seketan apa? Apa badan juga nekor. Gak ada seketan, kalau gak ada kop ini. Ini tiang cebol tak menten nireng mulus ini. Nanya besi itu lah. Ojo gelem, ojo kayak buntut. Kungkunan ini kemendan kesuk ngoten. Ora Pak, aku rasa ngekeki yo. Kowe rene mau njaluk buntut, aku ndak senani sing ngandani aku. Kowe rene mau kok kemendan nem, kok kemendan misu kok njaluk kop tak kei kop 6 kok. Kowe njaluk buntut. Yo ora tak kei, Pak. Ngene yo ora oleh. Wong gak tak kei buntut kok. Kungkunane kemendan kop 6. Wah, tuh udah tua, mentuh enam tahun, Pak. Kak ngelihat bodoh ini. Nasib cebol irang mulus niku sinten, Mbah? Jenenge tak takoni jenenge gak ngaku nih mau kebayan dunia lah ono nungun irang bulan. Pas aku yo, gue tuh ya nung menyal apa? Kak aku kembang wangi. Tadi kembang telon diteruti lengo wangi. Kembang telur, disukai apa, Mas? Minyak wangi. Yang gede itu tak cacing ini, Bu.
Albar sungi kali. Kembang telur tak tadi lu ngomongi sih karmane wa. Mboten mung kalih taun kok. Walah, kula nating panjenengan. Kula nating ngelinge ngene, kowe nek ngakek nomor lah dhuwit sak pirang-pirang aja sampe kegem dikek dhuwit ngono iku. Kula nyukani tiyang Surabaya. Oleh mboten karo-karoan, aku dikeki mo. Dipengin sesambani ora dhuwit ngono ora wedi. Nggih. Terus mak ngakek nomor wong tok. Mbah niki pitakenan sing terakhir, Mbah. Dan dinten kan enten wage kliwon nggih. Legi pon paing, Mbah. Nah, kula nyuwun jenengan jelasaken, Mbah, asal usule pasaran dinten niku pripun, Mbah? Nggih, kok saged diwastani legi paing niku pripun asal usule ngoten lho, Mbah? Nggih saking pitungane kan yusane cukup pecahane, Pak. Nggih bibite saking dinten 7 pasaran 5 niku wae. Disabdakno 12. Nggih. 7 12 terus ajeng damel setahun 12 sasi. Nggih. Ngoten. Nah, terus diperang-perang. Terus sing jemaah ora usah dikai pasaran karo Selasa. Kenging nopo Mbah kok mboten disukani pasar. Mulane ngeten Senin papat, Wage kan papat, Pak. Nggih. Setelane Kamis 8, Kliwon 8 setelane, ya. Terus nek Selasa 3 mboten kada bojo, Jumat mboten kada bojo. Rebo 7 pon nggih 7 bojone. Nggih. Terus Legi 5, Ngat 5. Niki nopo? Sing diotak kalih, Pak. Sing diotak kalih. Sing diotak kalih sing setunggal nggih. Sing setunggal niki kangge ngamene Selasa mangene teng mriki. Ya nerengan nggih pun mun ngandhang ngeten niki ngamene Selasa kae nek disusulno tembusi rasa ngono kae. Nggih. Nek debosene meneng di anak niku apa, Pak? Kadek bojo. Terus mungkin ada di menu so sukmo rogo nyowo tadinya telur salah telur tadinya iki tiang nih dongeng akeh gue akeh tiang kok dagelan pak mulane gue nanti itu tiang nih wah mbak meni nanti itu dagelan iku lah mulane sedoyo nih gue kada bojo mungkin terus pirang sing jemua di bojo akeh kliwon kayaknya jemuah diwake-wake kayak gini kok Senin dibasuk pon kayak gini jadi ulet jadi sing tahun itu sing rondong ya luru mereka bibitnya dino sing rondong ya luru apa mbah ini mbah? Nah sing rondong ya enten tahun rondong itu tahun rondong enten berikut ini jadi tahun saking dino ya pak oke sing namanya rondong kalau duduk kan ini jemuah kan duduk oke Selasa rondo. Mboten kada bojo mboten rondo, Pak. Selasa paing. Selasa paing niku 12 ya, Pak. Selasa 3 paing 9 12. Ngerti? Mulane sing didudhakake jatah 12, ngerti, Pak? Nggih. Jatah 12 sing Selasa paing Rebo pon sebagai jumlah kliwon. Kok setu legi kok ora nganggo Rasa jadi sing duduk tahun soeng kali Senin Kliwon duduk pak nih bu duduk nih pak duduk ini gak ada bojo misalnya apa sing rolas kanggo patokan donya jam rolas bengi nggih sing duduk sita tinggu patokan jam rolas awan detik mek jam siji bengi untuk jam rolas entek mek jam siji bengi jam rolas entek Kendal sama rasit, beli no, dalam lantai. Terus dunia ini mumpung jam ni ku. Ni ku putaran ya bang. Bah nek kedai dihindari misalnya badi terputi-puti ngonton ni ku kedai dinten nopo mbah. Misalnya badi kada damel terus badi medal ten luar kota ngonton kedai sing cakap dihindari dinten nopo ngonton ni ku.
Ngeten, Pak. Nek sirian sing ngoten niku sing penting wetone sampean napa, entake jarak niku ampun ngedhike sa. Oh, ngoten nggih. Nek kecelakaan mboten kena kecelakaan tok niku. Barbaran geblak kewan sampean. Nggih. Pahami, jenengan umami kemis pon, ngoten nggih. Kemis pon mboten, kemis pon. Kemis pon kan 15, Pak. Diitung ping 15. Mispon semalaki itu kiwon malaki dan baik baru pon berwaki mispon semalaki itu baik ngapun dan waki so kiwon berwaki kemis baik ngapun ngantos medan sampean betul kemis pon terus kemis baik ini peluangnya sampean ngapun ngantos corot yang gak ada musuh betul mantan medan kepangan mungkin itu rampas jarak rampas beton uang getah niku nih Pak. Nah nek misale badhe buka usaha Mbak, badhe buka toko ngoten niku. Pripun niku? Niku misale wetone kemis pon. Nah. Kemis pon nek buka toko ngoten mawon nek sangkane gadah gandengan. Nggih. Nek gandengan sampean beto dinane sing mesti beto pasaran. Ngoten. Niku. Nek mboten ngangge tayu angke lho nek tali wangke kan enten ya Pak. Mun lan di suruh mriki kula wangke siap Pak. Sampun cekap nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Di suruh mriki. Nggih, benjing-benjing kula tak mriki malih nggih. Kula warai salat Jawa. Nah, nggih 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 Pak.